Mochi roji. Tintinganmu kayak nomor togel loh Mas. Sing setang ngono lho. Nah, mochi roji. Nempi kuwi. Oh, bocah kok tintingan nempi. Bocah lagi palang merah pamer nempi. Ya ora ngono lho. Bakul mari Mas ki ngono kuwi. Hei, ya, sabar. Ya. Buru. Asaben bengi nyawa Pak Den, Mbah bagi kita jenengan bayar yen kersane kendange kendange marem ngoten lah bayar yen. Nggih leres. Dijenggleng ri. Jenggleng rik. Oh ngono, Mbah Bogel, jenengan beksa ngoten lho. Ya. MC-ne mumet. Lagune apa, Mas? Ya iya lah. Nek mumet ki ngombene pil kita apa ngono lho. Titan kowe arep melu mara tresno gedak kongkon kowe kok. Mendel-ngendelke pahku melu jaya rasa. Yen memajang mau nganggo Pae sawahe titel wae. Pae kunya wara banyane. Kok ameyane malah siap makan nasi kalau malam ini susu perawat rasane ra karuan. Susu pani pancen enak sekali. jenengan ki suwi ra ngombe susu apa piye to? Lah ya ngerti dhewe kok ya ini tanggale ngono kok. Ngono dipengen ngombe es ngeyel kok. Terus to? Gah. Walah sumpah yo. Ya, aku beda, Mas. Esku beda. Ah, mesti coke. Ya ampun apa kuwi? Ya. Iya. Mbak kita. Kersane padang. Iki mripate sok mlawur nek iki. Nah, jenengan mek tempeli sing rada padang ngoten nganu, rada Nah, pas matane niku. Lah, ampun ndase Mbah kita, pas matane niku. Kose. Budhe pon. Iki gentenan lho, gentenan selak asar, Mas. Kembang wae weton. Gunung. What? Wae. Kenapa piye iki? Wae. Rapopo kowe wis nafsu mbek aku rapopo, Ora, aku ora. terima aku. Bocah Aku ya perawan rumangsamu. Iya, padha prawane ning kene. Sini kamu malah ngombe. Wong kok bedak-bedake lho, Mas. Wong aku sing mbok tanjake malah rono iki maksudmu Aku piye? ya sing nawari dhek lho, sini kamu ngono. Tersungging aku, Mas, tersungging aku. Terus iki kok terus mikir wae iki. Makane mikir lho, Mas, dadi wong lanang ki mikir. Kowe karo mikir iki to nih. Pikiranmu ki lho ning ndi? Wong gak ngrumangsani iki wis. Mare lu wedok tersungging, Mas, lara. Lara kok ning kono lara ki kene. Kaitan iki. Oh. Aku nek ditawani lho. Sini kamu ngono. Apa ya gelem karo kakek Sugiono modelmu kuwi lho. Kakek Wong Sugiono ki tak. ngaca ngono ki lho. Ning ngendi iki kaca ngono. Sing penting kuwi. yes. Lah, MC-ne koyo Macitan, caleng selak yo ben asar, ben nyutung selak dasmu. asar, selak asar. Yo. Panas saya? Pacitan, Mas. Loh. Jakarta Bandung. Pacitan. Jenengan ki ya konfirmasi. Dipalarke to Dek kudune. Pacitan tung delah. Ah. Kempule tung Oh, bener mana? kaya. Ya
Ya. Ya maklum rombongane cah enom kok ya. Beda loh, beda Mas. Lah ra ngene, pacitan rot. Apik Mas ya. Nganggo rot ya. Iya. Nek gak mudeng nganggo kempul nganggo rot. Ya. Trotok. Heeh. Ya. Pacitan. Weh. UN iki gak mudeng blas. Lah garapane mau jenengan ki persone piye? Karo yoga-yoga ki piye? Kendangnya atur-atur langsung Pak. Nah, sokok sik Mbah. Lah. Oh, main dhewe. Jenengan mau wis 50 lho, Mas. 100 malah, Mas. 100. 52 lho mau. Lah kita, kula niku nggih doyan rokok. Wis tuwa, Mas. Iya. Bukti toh? Wis tuwa, Mas. Aduh, Nggih. sing apik cok golek pasaran bose Padupi rawuh. Oke, baik. Bose Padupi rawuh sing apik Pacitan. Hei! Wah, waruto kene ucap carita bojleng iki bisa ngatur tukar dhewe. Sarwe. Alah ngono kok ya. Bu ampun anu nggih kesupen hand sanitizer. Aku nek panggil Bu Haji ki kesendal atiku. Lah nyapa? Kowe ora ngerti lakonku. Aku ora ngerti blas lho, Mas. Aku nek karo pepudenku Pak. Ojo nangis, Mas, ojo nangis. Nangis kene. Bolak-balik nyekeli ae kau. Lah jare raimu enek loro, Mas. Kowe bolak-balik nyekeli kono. Cawedok kok bolak-balik kok. Lah kok sampe gulung budek kabeh kowe. Wis emosi aku. Aja mutung ae ket Aku mau yo kok. lho. Eling lho, Mas. Engko ndak kontrol meleh lho. Ayo. Pan tintingane to Kiki. Dia kamu. Tinting kamu sepiro? Oh ya. Panas. Oh, malah ngono to kowe iki. Bayaran gak masalah aku nih. Panas utan. Heeh. Panas. Reok, ra reok edan apa piye? Udan-udan. Panas-panas. Panas-panas di udan nih. Mboten sadhe gatene Pak Boimin, golek pasaran. Aling-aling. Tapi gunung. Monggo Mbah Gito. Tarik. Oh, ah. Monggo Pak De.
Wong Dering. Hey, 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 hey. Jokere diobos suwo kok malah cek langklung-langklung ae kaya ngono. Iki ngerti adan apa ora iki? Nadian, aja ngomong ngono Mpun, mpun. Ha. Nggih. Nadian wadon sarwi. Ora suling Lanang netan kali ngolak apa satyane lakon satyane kelakon minum ane banyu bening garapipun tayub tunjuk Mas Upin Ipin kepareng jumeneng monggo. Lo, Mas Tarno monggo. Kelingan anak lanang Mas Tarno biyen tak openi ing saiki ana ngendi Mas Anton asik monggo nyawiji.
syukur bisa nyawa keturutan Pak Untung. Pak Untung endi sih? Anu kersane tambah gayeng ngoten lho. Mriki Pak Untung. Monggo Pak ETV. Syukur bisa nyawa keturutan sing Sragen kutha kang kaloka darepe karsa ambangun Sragen asri Iki Mas Bukel nanti to iki. Aduh. Mike kok gur cuwili. Ora jelas. Kang sepisan amantuhu sehat katon tumoto Rabi Raden Pinlongko program katelu indah yen kadulu netra wus pranyata Sragen asri Sumangga dipun lajengaken Mas Bugel kena kanggo tombo kangen alam-alaman rikala
Keng Mengku Gati Mas Riyono menika tesih jejer ngibot kalih kula kala rikmiyen. Ah, napak tilas ya, Mas. Nggih, lara-lapane jaman ngamen biyen nggih. Alhamdulillah sakmenika sampun mahargya suta amiwaha siwi bayangkari putra kakungipun boyong manten ya Mas ya. Sakniki pun sukses kok, mula kibote pun ditinggal. Piyayi niku ketinggal kok, Mas. Nggih. Seniman angger pun sepuh tesih mboten kibot iku dereng sukses. Loh, belum tentu, jangan meremehkan sampean. Nek Mas Riyono pun sukses datosnya pun ditinggal. Bote gantos. Nah, kula mergo uteke kula wis ora mampu nek kula Mas. Semoga Mas dados sak ciptane dadi. Derek nggih, sing penting pelok nggih. Gagat tenjang wanci bangun pungun terus ngalamun wongon roh tibaning ambon kae surya mengobetan capek langit merbawani jagat kabeh kawaratan ingkang mawe daya urip besagung dumati. Surya Candra Kartika Amangku Daya Mas Toto Dalem. jane nggih sarwa pekewuh Mas Riyono nggih jane nggih sami-sami seniman gitu. Nggih. Kok nyambut gawe karo kanca dhek kok apa komplit ajae. Loh, justru ngerti kok Mas, nek sing Lah, nggih. digawe seniman ki Akuane ngerti kebutuhane panggung ki apa. Lah nggih, aku amen para lenggah para tamu gelasan kok. Tur ya wis jelas wong aku ya wis bayar aku ya wis entek ndek mau. Lah kok niki malah sing yoga kok nganggo gendulan Nek kena dititeni kok Mas. Nggih. Seniman niku anggere sing ngasta keyboard niku dereng sukses. Pun to sih. Dong ora. Keluarga ngaku. Lah rumangsamu ya. Lah kados panjenengan niku ra Aku mergo wis ora kuat tuku keyboard. dalem. Loh. Nggih. Oh, nggih, mengkene pun dianggep niki napa? Kok dadak maringi ngoten lho, Dik. Pak Boten Haji Sukino ki repot-repot kaya Pak Dik. nggih, Pak Haji Sukino kaya dadak nganggo yo ngene barang iki. Kalau keluhan niku jane karo ponakan dhewe lho. Ya nya. Wes kena joker ngono. Saya mantap ngagungke asmane Gusti. Moho asih sayakti kang moho suci. Atur dumateng para Bapak Ibu ingkang satu kendo perangkan aturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca senambing laras campur sari jaya rasa
terus ngalamun umur roti saking embun kae sorya mungko pentak saping langit merbawani jagat kabeh kawaratan ingkang mawedaya urip besanggung tu mati Surya Chandra Kartika Mangkutaya nggonku njaluk apa piye? Ampun. Apa kuwi? Aku ki nek karo kurang gemati piye? Mas Bugil, Dalem Mbak Eva sing nyekar, ya ta? nggih, Kagunge sing ngibot, ya ta? dereng sukses niku. Ibuke sing ngerias, lha ndah mlumpuk. Lah nggih ning dereng sukses. Lah iya ta. Iki lho. Kurang piye nek aku karo kowe kok gak trima kurang gedhe apa piye? Aku iki kurane padha ae semono kuwi. Hah. Saya mantap ngagungke asmane Gusti. Mohon asih saya tekan mohon
sesakti miskolodir kumalare pramudita sirnane kasih batur kemo sina kumaruta inarung sorate nabu campur sari jaya rasa amur
Bogor lancar barang kuwi. Siaga campur sari jaya rasa gongeng para pradonga abyor busana nira lir surya wedalira jane anggere nek wong suluk kok sajae Dorapati Rena. Dandan-dandan panggung iki jane ra kudune iki mau. Campur sari wayah anyar kok dandani panggung. Saking Colonidi arsa madangi jagat tuk mungup paning sapucahing wukir merbabak bang sumela biar soroting surya megolan gunung kendangnya siap.
Sinden ini titesane Mbak Titik lho. Bakoh ya Mas Toto. Persis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu winurmatan, boten kata lumpen, kerabat kerja, pengurus beserta stafnya gedung olahraga Pademangan Barat, ugi boten kata lumpen, among tamu, among sinoman, ibu-ibu pramusaji, sedaya kemawon pasukan batik ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari, jelas jaya rasa tenan Tony. Kula bali malih campur sari jaya rasa pangarsa dene panjenenganipun Bapak Haji Suparni, koordinatoripun Haji Hengki Mijil saking tlatah Pademangan. Makarya sinarengan kalian alakalin audio sound ngundang. Ugi dipun garaken langsung lumantar kadang-kadang cerah foto, video syuting gambar bening harga miring. Nyang kuyung utawi mundi dawuh anggenipun panjenenganipun Bapak Sriyono dalasan Ibu Tukini. Menika ngunduh mantu Bagus Rizky Ahmad Muhajir AMD ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Diahayu Emilia Suhada Al Mujahidah AMD, putri dari Bapak Asikin Sodikin dan Ibu Dadah Rukmini, asli dari kota Garut, Jawa Barat. Mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, kalau dengan sang menika swanipun campur sari jaya rasa sining kuyung Tri Widyawati. Kalau tepat puta-puta itu artikon tepung di jebuk siji kok. Kula piyambak pangandaliwara Master of Ceremony Ki Bogel Hadi Prayitno mijil saking tata bumi Sukawati Sragen Asri. Wis urung le foto. Aku ki nek nge-MC karo suwe-suwe anyel aku. Foto ki bayangku nek bar campur sari wayah anyar kok gawe musik. Sita ora? Ah, padha ae sing ngendang. Kula temankan Bapak Ibu, Kadang Seniwati kalian yang kuyung Jaya Rasa. Sik ya Mas. Kowe engko tenang no pikirmu sok senen tak job. Rasa melu rombongane kae. Seniwati mijil saking Tlatah Sragen Asri sawanipun Diahayu Fani Ratnasari Bogelwati. Loh, jalan. Wala jalan. Aja ngecak gesek ring. Aku ngerti kamu kecewa ya kecewa. Nih Mak. Siang Mas. Wilujeng siang ta ayu. Eh, Bocah kok sehat toh? sehat. Kowe iki lho, Dik. Piye? Kowe iki ayu, giras, trengginas, jan Ganas. elok. Ganas apa? Lah nek kok kesusuar gawe surat maksiat iki balik. Sing
ngajari kowe kok. Lah iya, sabar. Kono wis akeh penyanyi. Sinambung kadang sanawati salajengipun mijil saking tlatah Cilacap Jawa Tengah sawanipun Dahayu Ragil Saputri Bogelwati. Urung Mas urung. Urung wayahe ngono lho. Oh iya, kosek ring. Sinambung kadang sanawati salajengipun made in kota Wonogiri sukses. Asli saking Duren. Keduaan apa Duren to iki ya? Duren Giriwaya. Pideksa ya? Kowe pideksa apa Duren? Duren Pak. Depen pideksa ning munggah sakniki. Asli dari Wonogiri. Sawanipun Dayu Anjar Setyawati. Jaya Rasa. Wilujeng Siang Cahayu. Wilujeng siang ayahku. Bocah sakmono kok bareng mijile sliramu kok kaya lindu Galon. jurang jungkruk. Ning ora dadi ngopo. Lah aku nek grem aku diayangne dhek no. Prabu ayangne apa pathen aku. Nggih, Ayah sampun jangkep wonten Mbak Eva, wonten Mbak Ragil, wonten Mbak Anjar. Dek iki iku pembukaane Tombo Ati garape koplo. Panganane Pak Haji Sutino saking Cidodol. Ajeng mlebet mriki terus mengke nyawer. Saking pepanggungan Jaya Rasa Campur Sari Alkalin Cerah Foto ngaturaken wilujeng siang Sugeng rawuh Mbak Untung. Sugeng organik sketsa Senapi Rasa Campur Sari Jaya Rasa. Wong manis wong prawira mati lelapun negara. Regeng gayeng gumyak tur ya murah Jaya Rasa iki. Cok diaturke atur pambuka lumantar kadang-kadang Jaya Rasa Campur Sari 15 juta komplit. Sampai siang kagem Bapak kula Pak Haji Sutino saking Cidodol.
sini aku ya nek kapan to Cahayu, Cahayu kok swara kok jan wis elok pokoke. Monggo. Tlak tung tung. Walah mengendang kene jek nemen. Nggih, niki kepareng katur langgamipun sisarke ya Cahayu. Heeh. Buka celuk. Nana, tak deket telung-telung ya. Wah, kesat-kesat seneng ngendang aku lho malah. Anyel aku. Kendang kok kesate rame-rame kaya ngono. Ya, bukane celuk Cahayu. Diajeng Alfi. Dalem. Saumpama aku biyen rek susu ngono. Heeh, pripun? Ketunku nganti pikun iki. Biyen kaya lairku dhisik aku ngono. Alah jan cara keri ngono wis. Wetone tak hitung pokoke. Suwarane apik jan. Ris. Aris sing gatekke apa ora to iki? Wis cek single barang ngono kaya. Ya ampun. Nano mangga.
Suara metit jan barang iki paling dhuwur lho. Nano. Mong tansah tak laleke nanging terus tansah kutuke ale kompak nggih Mas. kompak Dik. Tanggapannya larang mesti. Iki kanca-kanca iki aresemene aku. Oh gitu. Sombong amat. Dadi iki kabeh ki anak didikku. Aresemen. Termasuk iki. Jane lok pokoke. Terus sik Dik. Jan aku ngrungokne iki. Kunjuk atur dumateng sedaya para bapak ibu ingkang satu kinurmatan. Aturaken wilujeng sonten sugeng rawuh sugeng lalagan sekeca. Sinambi laras campur sari jaya rasa. Sinarengan Diahayu Alfi Patu Pilaras. Dek Alfi, Pripun Mas? barang seliramu nembang sak. Sik Dek, barang nembang kok entuk eketan lho. Oh nggih. Sing nembang aku. Oh nggih, monggo. Aku ora butuh kuwi. Oh, ra butuh tenan nyoba. Nak mau duit ngono aku alah. Larang. Tenan aku ngene mau duit ngono. Ora pati butuh aku. Ya terus ke. Sinawang yen ngujiwa pamikir tabuhan kaya arep nekat suwi-suwi tamat rasa sad anggayo simat yen tengah bengi pangrasaku kaya wis sumandhing Ah.
Dek Alfi. Dalam. Iki aransemene aku. Oh nggih, kompresornya ini ya? Heeh, kok kompresor lho. Kowe iki kok ya kompresor iso di ngompo kae kok. Lho sing Dek Alfi, iki nek lehmu biji. Pengendangnya wis kaya Mas Harso apa urung? Wes sampun ngalahke kowe. Hah? Jane lah kok. Jan. Nah, moga. Lah Mas no kayak urung-urung hu sih. Hune sing nomor 3. Oh, hu kok mu kuwi. Wah. Sing ngeson ke melu-melu pales ngono kok. Dek Alfi. Dalam. Ki engko nek umpamane kira-kira lho ki Dek. Pripun? Sliramu ki engko nek pentas ngono kuwi jane cocok MC ning aku. Masalahnya ora tau dijob piye? Aku sing ora tau dijob. Oh. Sapa kowe? Orang MC sibuk kok. Bapakku langsung mlerok. Bokel iki bocah apa gerak telepon gak tau iso. Dangdut, gak iso dangdut MC ini. Biasanya ucul-ucul tekan ngomah, saiki sombong kok MC. Aku ki lagi ke luar negeri. Teko di esuk lagi an. Sombong amat. Aku sekolah nih kono. Ning Los Angeles. Sebelah mananya Cengkaring nih. Nyetar sithik. Oh, gitu sih. No. Wekasan pepuntanku upamane sahabat wong silayu kang kejajan sampun. Jan luar biasa. 6 lumen. Sing ngersake sinten? Pak Parno lho. Monggo Mas, Pak Parno. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang jaya rasa campur sari. Oh, MC ini pun Mas Bogel, sindani pun Mbak Evani Ratnasari Bogelwati. Timun sigarane, ayo bangun negarane. Ayo Mas, ijeng miring. Ayo, Mas Karno. Ayo Mas, ijeng miring. Ijeng miring krampil. Walau sisa bajing kaya ngene rasane nonton urang lagi nambahi gula. Kaya ngene Mas Anton. rasane Ayo, Mas Anton. no wangi katon ning netra ijing
ijing kijing miring kambil kolong sisa Swiring. Matur sembah nuwun nggih Mas Tarno. Jaya rasa. Ajar. Suwe tu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Pajo guyu. Aduh wong ayu pamujatku. Ati rusak ora bikin siramu. Eva. Rina wengi tanti ati susah wae iso bali Mas Dito. rasa kangen ra bisa lali amung sira kang bisa Aku sedih. Suwe tu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku aduh wong ayu papujanku ati susah muka siramu
Bugel. Oh, bablas ke Sri Uning. Dadi gayeng kan? Bude temu. Aja semalang wong bagus tresnaku mikira kalayu ora suwi aku bali iso sumanding ana ing sisihmu. Yo Buto galak, buto galak, buto galak. Mas Tarto, sampean iki salah sinden iki. Ya bene aku, emangnya kenapa? Lah ya nyawer kok mbakyune dhewe. Niki dadi ngopo ya Mas, yang penting sehat kuwi to. Yang penting happy. Slow. Baik. Sugeng rawuh juragane aura musik asik. Monggo sedaya mriki. Basukino Padikiono. Mas Tarto. Labu tresno lan saboya
Campur sari Urung gayenge kaya dibuka ngene wis lho. gayenge kaya ngene ya. Bablas ke gubuk Asmara, Cok. Nah, Mas Tarto ben happy. Heeh. Yo. Tresnane wirakoyo. Ayo, monggo. Jaket dan Pak Deparino